Oh, bocah nyulek motor dawene nyantet to walesan. Nyetel andongan wek kopi. Gak kerasa ya, dalam kasih wae pilkades, iki jelas serangan fajar merajalela. Apa meneh cek kene suge-suge tok. Ndak umum tenan. Ndak umum. Semua wakil ngombe kopi. Suwe. Assalamualaikum, Kak Bentek Nan. Iki Wanto. Kowe to, Wan? Teko kene le. Duh. Sajake kowe kene opo kok dungeren dolan omahku? Aja ngono ya. Aku ki ngirene kowe ya ora enak sih. Iya. Ngene le, Wan. Aku iki sibuk ngopeni Ratno le. Bingung aku sampean. Lah genyo cak kuwi ya. Ngene le, mumet aku ndesku ngopeni Ratno iki. Lah yo cita-citane dhek iki le pengen kuru. Tapi obah saithik le mangan kok le. Kok ngalami sak ngono. Bacut. Nemen no. Lah nek sampe Ratno cilik kuwi nyalai kodrat. Iso-iso mlebu buku world rekor gitu. Buat apa? Buku rekor dunia gitu. Kuwi to. Lah iya to. Bocah sampeyan gedene sama buku piye carane? Untal-untal. Lah kowe rene iki ana apa to, Wan? Ngene Lean, maksud kula dateng mriki ingkang sepisan badhe silaturahmi. Kaping kalihipun mbok menawi Bapak ngrestoni lan ngridoni kula kalih putrinipun panjenengan saged ngibadah sesarengan dalam bentuk pernikahan. Lho. Piye karepem? Anakku isih cilik. Sepurane ya karo ngomong perkara pedulan gone maratuwa sih. Lah kowe rene iki ana apa? Santai. Aku rene iki dikongkon calon lurah partai Jeruk Purut kae lho. Kon apa? Dikongkon njaluk donga karo njaluk nomor rekening. Kowe apa nomor rekening? Transfer duit ayo yo. Aku iki kan budget online. Ndak umum. Zaman saiki wis maju ya. Budget bareng enek online saiki. Rat, kopine ndi? Siap. Kopi hitam kupu-kupu loro tambah gula 1 kilo 45.000. Wis karek ngetero. Rat, kopine ndi? Siap. Suwe tenang. Tak bayari kapok. Nah, ngene iki le kopi. Niki sampun terus, Pak. Pun. Wes, Iki gonku ki ya. ya. Monggo diunjuk. Nggih. Kene tunggu sik. Enek bisnis apik iki. Siap. Iki rewangem iki. Iya lho. Iya. Kok sing mau ke ngono iki. Lah piye bedino tak eloni bajeman dedeg wis go berkat. Monggo Mas, tunjuk rin ben penak ngomongin mbek jen gomen ngene. Tak ngombe ya. Ya. Oh, klik.
Pecah sikilku ngono. Seorang. Panas lho. Mataku rocok panas nih. Wis oke. Pripun, Mbak? Boleh wong tobong bego ngono sih. Nah, tapi piye kuwi? Paling turunane wedhus. Coba dibentar. Ngene lewan ya to ya. Nek masalah pilihan lurah mang sepurane tenan aku. Harga diriku gak kena mbok tuku kanggo duit. Pilihanku hanya aku dan Tuhan yang tahu. Rungokno kuwi. Ngene. Ora kok masalah harga diri. Ngene iki aku yo melok mensukseskan pilihan kepala desa. Duit iki ora masalah nuku harga diri tapi minangka sedekah. Ngono kuwi ra oleh, Wan. Ngono kuwi jenenge money politik, Mas yo niatmu sedekah bahwa apa ngono kuwi dilarang, haram hukume. Dunung kowe. Yo wis kowe kira kena jak sinis iki. Wis ning tak mulai, tak pamitan mulai. Ya ada wae no. Haram. Mulai. Ya wis tak mulai. Sik kopiku sik. Dus. Oh. Turunan wedhus. Kowe iki goblok. Iki dhuwit kaya ngono kok omong kowe. Saya karep ki apa? Lah kowe gelem? Ya gelem. Urusan duit tampani ae, urusan milih karyawan dhewe ngene iki. Urusan milih kan jarene mbek mong biar kita dan Tuhan yang tahu. Tapi Iya. ngene le Rat. Hmm. Kuwi ngono bek haram. Mbok pangan daging haram blok. Lah haram dak sing teko apa dibeleh dekan kowe iki kok koyo pe mangan daging wis sapa. Ngene le Rat masalahe. Iki kan sing nyalok lurah ya. Iya. Kuwi partai jeruk purut ambek partai wit Bogor. Lah partai jeruk purut kuwi batai awak dhewe. Lah patem. Iya, terus. Lah partai wit Bogor kuwi nek sampai kalah kowe pedung-dung nanti. Lah nek partai wit Bogor kan visi misine kan wis jelas to. Lah kuwi ganti wit-witan gedang, Iya. diganti wit Bogor kabeh ben padha komet kabeh sak desa. Ya mendem kabeh rene ngono. Ya iya no. Nah dhewe awak dhewe ora kuat. Wis, ngene ae Rat. Ya. Sopo ae pilihanem, aja sampe kowe bubrah, aja sampe pecah. Amarga muk pilihan lurah, ora usah plorok-plorokan ya to. Apa maneh padu karo tanggane ya to. Ya. Lah nek besok kowe duwe gawe sing bakal gawe wedang iki ya sapa? Sing bakal ladang sapa? Sing bakal ndongani sapa? Jago nem rangarah. Tonggo ya mesti fanatik ya oleh. Tapi aja fanatik nemen-nemen. Goblok nek kowe fanatik nemen-nemen. Pokok intine iki ya, aja sampai bubrah. Penting rukun ambek tanggane. Harga diri gak iso dituku blok. Jeh yi dulem ngono. Oh jebul aku. Mari sukseskan Pilkades serentak 2019. Stop money politik. Duit tamani. Duit ditampani gak apa-apa, sementing pilihan hanya kita dan Tuhan yang tahu. Wis ngono ae aja akeh ndak pilek. Fanatik oleh ojo goblok tapi. Apa meneh jagone do suge-suge dok di sini. Yo. Maju Dek, maju Dek. Maju Dek. Oh. Sikilem sing iki rada maju. Kok maju. Iki terus lho. Roni ngiling piye? Ayo wes, yo, lu. Ini ya. Maksud kula dagang mriki. Ora kamera ini. Cek. Ayo.
Jempol kurang. Munggah. Sepuranean. Iya tak sepuro yo. Langsung sejeri jempol. Ci, tok. Tahu apa kok jiwa. Aku ini gitu kan. Mau cuma sih ada dampet iki kok aku yo. Ayo, Ci, ro, ro. Oke, oke. Kan dapat salah kopi dengan gula. Pecah politik. Sip, terus. Oke. Ci, ro, ro. Karek tuh kan apa dia mau kali aku.